Sungadi. Sungadi manuke gedhi. Aku jane arep mangkat ning kok kan ngewangi nyelepke kacang ngono dadi gak sida mangkat. Kacang. Heeh. Lah gone bae selep kacang. Yang bae mosok. Ndang Pak Dewi golong ora Pak Dewi. Malah penak duwite rasa ngono kuwi ya. Kancaku iki bola-bali methu aku. Ayo melu blek rasa engko tak warai. Engko nak roh duwite wis tuman ngono, timbang bakulan es ngono kuwi iki mon. Wah, penak bakulan es, payung teh. Mesti teh. Ya merasa iki mung ngerti apa rego tok asline. Rego ta. Tapi ngono wis pinter kan. Oh, kini mlebu nium, kini mlebu pipo gitu. Oh, milih-milih ya. Nek dipilih ngono ya. Yang baru kayak kucing di nang anu apa? Seneng. Asline apa rasa iki citrane kan enak. Nek awake Tapi dhewe ya- ya apa didom. Oh, ada ora biasa ora. Oh. Kejaba sing mubeng ning ngono kae. Ini ya jarang saiki mubeng ning kebon. Apa kok enak? Enak ya. Mas. Asline ngono kan malah Heeh. Oke, cuman kan yo citrane merusak kadang mari do jiguyan. Mending ini kadang anek anu lebih dijiguyu ora ono yo disekene kan. Ice enak wong anu. Bolo-bolo gue wong negara Bolongan tapi yang daerah itu Kidul Bogorame Ngono kuwi. itu oh budalnya aja do akhiran tuku panu boten Mas kulo pantes pakane nek ing anu kok Ya sampean iso entuk oke sak mobil. Gang. Nekane. Apa nih? Wis golek ngono kuwi. kan misalnya kalau aku kan ya carane kan anu wong Lah nyamene lampu ya aku kok arep nganu cuman citranya Deteksi. Awes sak ijo. ngawe dhewe ora maling ora iki Heeh. penting malah jutu Jago dadi udah sih. Oh. Rasa tebang sih. Untung sik payu. aku dhisik pisanan iki kancaku Mas sing nggone Oh. anu prampal ngono ya kancane organisasi ngono iya cukup tapi dari sing golek mah wis Wah. per hari ini mobil tok ki wis Ya Allah. tapi mlayu Jawa Timuran ngono jadi dene nyangoni setiap mobil 2,5 nggo sore dene kare nampan mobil ngono turu ning ngantuk Nang iki. golek dhewe penake nang Awake entuk kok barang uwe. gede-gede ngono kuwi ya. Udah mau rek kang turu. motor Oh, nanti. aku motor Pak kaya motor-motor sing Ayo mak iyo iki. Lah yo. Mau. Oh, 1000 malah tuan. Eh tak anu. kok model Ya dikali oh kali kan payune lumayan Nyakar kowe malah. Itu darah ngalor Adi darah juanginan Pas ya ayo. Lagi ini Pas. pada betina ya dikelilingi wong do keliling ning ngene yo. Oh. Tapi yo ijo wae wis sing nawani anu yo akeh. Ya
Sampeyan duweke nang Gemolong kono. Kan nek anu tidur kan. Liyane Nek gone apa bilang sari iki Apa sih? mangga, jeruk peras, Bebas. pakisa leci. paling itu Pak. Orang gitu mah. Bebas sih, bebas. Isi 2000-an. Berarti cek apa Gemolong jane. Sampane bane Bebas sih. kucing gone si sama nang. Bebas sih. Aku bebas sih. Aku kok. Kono niki ya larang. Ning desa kene iki. Nek aku lho. Nek aku kula tenan ini paling mentok aku golek badan. Nek ning kene aku badan malah badan. Foto-foto aku badan. Sekilo tak kurang aku sabar. Tak trailer kuwi. Nek besi ono babat. Bebas sih. Gede. Aku bebas sih. Model ngene kan. Ya memang tak ajari sih yo. Bebas sih. Upo kas. Gone ngene diri gone ngene dadi dukuan. Kenai maksudnya tim dia ya ben Ben dhuwur. Bas ase mas. As upai. aku nu kan akhirnya udah dikekne aku akhirnya si Intane sik. Tinggal kayane. Ah, mabe. Oh, ngopo. waktu mana metu Wah. sebenarnya tonggomu kono kan upah lho kan aku roh Ayo. tengok besi itu anu Itu kayak gua nanti kan. lah ngono ki ya mung anu nek ya model yang datang Permainan ngono. Wilang Sari ya jare ya enek sing regane lumayan, enek sing ora. ini bogi ki anu ya Mane Denis bos di bogi itu kan sing di waktu bojo kae ini perang gon anake di rosok kampus tanah itu kan aku ndok rosok wani awake wani muda kuwi asine pengen masuk nek memang ini rezekine di kuwi coba Jadi ya duit tenan nih. duit apa sih kalau modal sukses modal kurang aku di harga modal bos kalau kan bosku modal demo aku daripada Jadi ya di mobil dhewe aku jatah rong tenanan tenanan. urung begitu fokus Karepe kancaku dulurku iya sik dulur ngono. ini Nak memang prai-prai ki lho go brojong di brojong albeng golek. memang belum nah kalau sampean pengen nganu rego tak digoi kone atau model atau Pak, asa mau bet? kuningan ini terus Nek karo gogo semi susu. Susu apa? apa lagi pengen tenanan ngarep pengen budiawi Enak iki. nah aku gak merasa saingi aku malah anak kancaku done iki wah aku nang ulah itu yang bener berarti rezeki aku gak begitu Mosok disaingi ngono iki ya, Pak ya. dan ngandengku lho gone bahasa Timor iku lho di rasa dikene tasono kayak aku yo lho bodoh nek barane dikene aku ya tak topo aku tak prinsipku gak ana saing-saingan gak go rezeki iki koning kene ngono-ngono enek Hari ning kandang di ning Wis sunat turun. paran-paran. tenan awake dhewe yang ngger ngono malah penak tur petuk kanca Terus koncone bolone yo akeh. Film malu papa. nek kancaku wong Syukur dalan ya anak ngono wong. iki dorene goleki jare dengan Pak iki jane gone ngendi bos kuwi jane modal aku tapi yo kon terus anu nanggung kok iki tak modali ngono Mas aku gone turun duwe ya lah wong Wonosegoro iki Simo nyenane yo ngomong malah regane diundaki kabeh sing nggo mobil putih ya lho Kae. nek anu ane miro diundaki kabeh mati ora sampe adene langsung lebok ini gona asli taman wis ngerti ngono kuwi kok di lebone dhewe asal nggo partene gedhe nu mlebu kabeh gak ana sing buang Ruwoso sebenarnya gak ana sing buang
kecuali styrofoam. Oh, maro nak beling ya gua. Beling iku sebenarnya payu cuman yo murah, dadi lek nggowo wegah. Makane wong nek ngomong udah ora payu mung wegah abot. Enek aku mergo kadang nggo gerubang ning nggo opo tak tompo. Nek beling gak wegah. Resikone nek nancep sikil iki lho. Ngono kuwi. Angkat abot Wes, wegah. wes mau. Nek botol-botol Alen- sak-sake botol iki nggere ijono tak go. Jero to. Soale botol keradideng gede ora payu. Mungkin lebune beling. 70 tok, Dek. Amang wes. Plastik bangsane kuwi payu kok. Plastik campur iki lho sekilo iki mangan terus. Plastik campur. Oh, sok burung. Ya bisa itu. Lah kon ukur arti saiki piye lah nggo. Cuman memang awal-awalnya sampean ini merasa itu. Iya. Awalane ya. Iya, bener. Durung tawune terjun ngono kuwi ya. Cik mikir-mikir sih. Aku pengen ane Lesu. anu ki ning gone kancaku kuwi. Kan 3 tahun aku kan. Lelah pas ning aku ning Durem Rangkal kono ki ketemu. Jak mampir. Mampir lho. Itu berarti ngekulan tuh. Mungkin apa tuh? Bapak itu. Dek iki karo nggone poleng nggon kerdus iki lho. Wis minggu dijatah 10.000 ono entekne. Jadi kadang-kadang megah-megah. Naik poleng itu khusus ada Mas kerdus. Opo? Tapi dia ini main. Piro? Loro. Naik poleng ini modelnya buang kayak keras buang kayak jilupin nggon buah. Belas langsung diangkat. Besok diangkat. Buatnya kan tapi dari ini Loro sisan no. Kalau kayak kira sebulan itu Karena kita siji. harus tukang nompol ya. Yo pas ya. 10 juta iki mulai carane yang nutup mulut lah bahasa. Aku dianulah moh ngono. Urip pisane anak bojo dipakani barang kok ngono. Ya jinyani ngono. Lho ya ngono aku ya bener Den. Nek memang wong anu ki tetep susah sih dianu. Oh Nek ya. aku pikire mung aku pengen golek duit kok. Ya iya kabeh wong ya pengen golek duit. Oleh iki lho ngedonke 4M lho tanpa disurvei lho Mas. Oh. 4M langsung diakses. Gue ya Ini merosot ini, Bu. Cepat aku. Makanya mau metu jaman cian metu go sing model do nggon saiki mbok wong Jawa karo ngepel ngoten niku nek memang wis ya sampean ibaratnya kepercayaan di jogo ngoten tawani Mas duit iki karo bola-bola rebos niku. Tuh pira tinggali modali asline. Aku Padahal kayak kerja sama rebose kok. Yang penting hari konsisten mau. lah aku ki mbok pirang anu ora anu ora dijual berarti. Rego dikirimi terus. Iya. Itu gila kayak ngobrol karo Pak Diarto. Ku senengane ganggu lah kuwi mah hari-hari anu rokok iso nggo paling nang wani niku piro 10.000. Kan saking Kumane anu kok argo njaluk duit kok. Oh, wah. Ade jalu-jalu kayak nang nggon film ngono kae lho kene iki. Nama perapatan ngono lho kowe nek sing ngeki dhuwit. Paring-paring ngono kuwi. terus gone netral ning wong anu. Asine nggon rasa netral ya Mas. Udan yo ora gagah mau terang yo biasa. Ya cuman kadang nek regane lagi elek ya dengan yo keliling. Nah, Ngono kuwi yo munggah medun regane. enggak mudun tapi pomone jenenge tampung sih. Ubang milik. Ning Facebook kuwi. Tapi tok nih. Makanya nek wis ngopel-ngopel model kan nek ngono tak gak anu padha. Cara awake dhewe cara wis
bos ini wis percaya yo iya. Lagi apa? Itu ngaku ki lho karo kanca-kanca di telepon padahal suwe-suwe. Nah, itu nah kan aku paling cukup dikit nih bayang hitung di radio itu bagus gitu. Itu mampir sih. Ya. Ini malah gue deh. Tapi buka apa? Aku ben tahu jajal ya golek film. Nek belum roto riwin. Untuk riwen tenan. Nggih, nek belum roto riwin. Terus cek tengrekan rekoso bareng yo. Nah, itu channel itu ngerti. Niku yo rosok nih. Sekarang talun. Bocah Karang Talun. No. Biasanya yo mobil. Film aku pernah badhe 35 tau. Mau Wetok sak brojong kabut lho go ngasih krengkek. Wabote 150 kilo lho. Badine mau 35. Heeh. Saya film ini takon memang resikonya ini arah paham betul resiko. Kowe butahe sawit iki tak tuku 250 ngono. Tau doe entuk sak brojong bebake payune bati 35.000. Baru lah ya ngono. Gone abot lah cek penekan nyonggreki nggawa anu kae. Wite delar rada gede. Sampean teman main rokok ya tau. Sampean mainnya aja terus desa. Tukane ning warung stabil hargane. Wajar to. Kayak 500 perak kaca. Opo? Warung itu medeni. Nah, warung ini. Nah warung genah dong lumpuke ya warung-warung. Uyo. Warung Uyo. buat ton yo anu. Uyo apa to? Wah. Iki apa? Batok kambil wis. Oh iya wis lho ini. Gua yo nganu nang Kali Jambe kono. Kali Jambe do gawe apa ya? Kerajinan benik Iku nganu kancing baju. belian bel ngene kok di. Ah itu ku pemenis kilo mangan. Saya untuk bawa 200. Nek pone anu yo nek nurung anu yo. Biasane piro di? Paling ora ono 1000 bawah 1000. Natale paling ra iso 100. Aku nek ning kene ning aku paling aku lho jukuke paling 500 perak. Pertamane rada-rada percaya. Oman Pak mau ubah Mas. Oh. Ayo wis. Wis ubah. Bak paling mangan. Warung-warung. Tapi yang ngono, gimana ngono Panganamo. iki wis ulang. Ngene tempel kono bel aku di rumah. Senang kese Pak Di. Legene si ulang Nah, apa rasake? Rasane iku si apa? Black aja nih. Jerigen karo aku mau. Sepecah-pecah ngono kuwi. Apa? Wah, kae payu. Aku tahu nganu duwe pecah terus tak gorok gek gawa apa kuwi? Pot. Pecah sore kae ceglok. Kan kita masuk bukti yang nggih. Niki lurus terus, Mas. Nggih, lurus niki mengke desa ada pertigaan niku tenteke aspalan ngeten iki mungkin niku tane pun bulas niku. Nggih. Aku botol cilik tanggung nih ya. Nggih. Beli mineral iki di luar. Kode kaya botol aqua. Nah sing aqua galon iki. Ujian iki. Kowe malah payu kuwi. Nah, wong rasa mumpung ngono kae mung nempu 1000 wae pira ono sekilone. Sampeyan pinteran ini. Badhe ini.
nek ngalor Mas kok garap ngalor. Untuk ngalong-ngalong lho kan. Yo. Durung Ah. itu. Apa lah? Barang Mas. Nyak. Iya. Bantu coba nimbang anak coba campur. Anak. Nek campur Mas, tapi mboten campur Mas. Apa yang mana? Untuk gudang besi-besi anu iki. Oh. Tukune awake paling mentokan romo kan Mas. Padahal pas ini dioper dipindahin kan wis beres. Baik. Emang pas orang mainan. Nah ini nak entuk campur-campur. Campuran Mas seneng. Nek wong wis dipilah-pilah iku berarti wong wis ngerti rego. Ngrene besi nek ngoten iki pindah ngerti. Nek wong mriki lho pinter-pinter ta iki tak kandhani. Ya dal ngene iki lho di. Ya terserah kok kan. Nggih. Kok kan aku ya monggo ya gak apa-apa tapi kan sampean kan gak. Ayo. Si dhewe ada semen dhewe. Gas semen itu tuh dipotong nih potong tengah karuan potong tengah timbang kiloan ini utuh maksudnya hijau dipotong dulu ngoten niku tukune bijian Jadi payu 800 ngono lho ngomongnya iki. Nak ning nggon nganu pengepule. Tukune ya 500 kok. Nak rawi pas wong campur ngono kuwi wis kutahe timbang ngono. Terus saya kata ada golongan kadang enggak kadang itu mentoknya kan di mana nah dia ini terus saya berarti kan PPT nya saya juga tadi 1 saya per biji kan Hei, ayo. kalau nih bisa saya pengen ngerasa ngono. lho plastik ya kumpul nih Kene nggon Wajo Songo kan nggon sampah-sampah plastik kan akeh sampah do diwile cikuki. Sing ireng dhewe, putih dhewe ngono kuwi. nek irungan aja Payu sing ireng malah. Ya, penting ra campur banyu. Tahu. Kulo nek ngguwake narane nggone ketro kono ning karangan skotun pangan. Kuwi enak ya. Ora kuwi jalan langsung kok. Demben aku nek gedung kono jikuki plastik putih-putih akeh iwak. Mak Aku nara jokono yo. Mas Kanjung. Ning belakang ngene no sak jete. Daerah ngasinan kono. Nasinan kan kocok-kocok kono. Om. Kalau dengan mau ada kuning. Anu. Pak. Ini wangi om ini. Aku ini apa? Ning model ya gede Mas. Itu rasa itu macam ngepul. Ton gede. Bingung ya kamu? Mak sing kemeng pule. Semengepul ya modalnya gede. Nah, dhewe Nopo. nggo dicewu cukup sih. Nah, saya muter ngono kuwi. Muter golek. Arep melu terjun ya ora ngerti engko nukune pira. Ngono kuwi. Kancaku ya ngono kuwi ngandel sing. Ayo melu krosok wae engko roh duwite tuman. Wong nganu wae, ngandel sumber lawan. Ning ben wong nggon. Ngandel ki marai jenenge ki disamar-samar nek nak jenenge asli kan Samidi, kadang wonge Samino. Kadang Waluyo ngono ki tak kenalan karo wong-wong disamarke. Oh, ini kayak ini. Oh, Yo yo ning barong. me,
Pak enggak. Padahal ngandini yo nganu yo tukang. Nah, cerita bingung ya. Ya Allah, oh ya. Lah anu di sampean nek anu isin pora nukoni gitu ning warung-warung kowe nggone warung-warung kan kancamu kan uga tok warung-warung mbok omongi. Daripada dibene wong tak jeguki ngene. Terus kok kula omongi nek kerdus amine di paling nek ning toko-toko kakek kan kerdus. Kula anggere dibel kerdus sak cebek iki gak nggo muli. Nang 14 ya. Berarti per kilo berarti 100-200 wis langsung untuk di. Berarti batine sithik ya. Si nilai kamu juga deh. Kan aku juga dadi ora itu. Nah kan cara anu berarti di tak ubah dari koncoku dipantau. Oh. Karena cara anu kan ibaratnya sak cebek sisa nang cucu. Pengakuan ning bosu ono anu kon cucu ning anu barang ning golong toko-toko mun langganane. Terus ning gone bosu aku ora tuku dari garek Ciputo. Jopini tok. Jopini. Aku karo wong Lentang ngono jak kerja sama nang karangan. Nek kerdus teko 3.000 iki. Gak tekan. Gak tekan. Kerdus ini meni akeh langsung ning gone pisang geni. Cukup. Tak cebek tom. Kerdus ya ora muda-muda ya kene. Belum lah kalau model wis permainan. Mangan ora kuat. Kalau yo Wong ngantuk. ngono ono sing modele rek ae kuat tunggane samene padahal jebol. Apa? Aku nang bundung. Ngono dadak ngono ngopo kan. Lah mampu semua. Ah, Lah nek nggon toko ku bendino kan isine mung kuwi kerdus, kertas, kantor model yo. apa? Nggon kayak boleh sama di anu to. Guni Kirain Nggak ini yo, nggak ini. jarok. kan dokumen-dokumen sing yo Kuwi lumayan. kayak pahit Main lu. buku-buku fotokopi. Ora ono tapi kan kok nek anu langsung Gak kali. apa-apa. Kata kan Jenenge ora pahit kuwi. awake dhewe maine nggon fotokopi kadang wis lelangan. Fotokopi gede ini biasanya wis lelang. Nek wong pinterane mbok takok. Kone regane sing lawas piro mbok undaki Rp100. Wis pindah dong. Baye. Ya. Wis rasuwe ka. Wis rasuwe. Mau hari rumangan kok wis keluarkan lah ngantuk. Mangan telo iki mah ya. Ayo mangan telo entek siji terus ngantuk. Mangan telo. Wah, oh. Kayake ngulon rono mau. Urung anu mau, urung mau. Anu ning gone anu kali. Tong go nimbah. Sung. Nah kuwi nek pamane kipetane tambah turun naik engko. Iya. Pengebelnya kan metani apa kowe karek aku duit. Ya ta kan kayak duit mau entuk 100.000 kok. Lah kuwi. Oh, eh. Oh, lah mau. Karek aku duit ya. Oh, ini. Mau ngomong kon orang kon kakek duit ngono kok. Iku aku lunga iki ra akeh. Soale kan bisa nih karo aku. Permangan isin. Mangan ora. Ya Pak, kaya oh. Bayar Kowe kowe. wong sing ngakon kowe kok sing ngakon moro kok. Waduh, remuk iki. Remuk iki. Lah mau 100.000 mah. Wek yo apa? Wis sapa piye to iki? Wek nyewi. Wis
Mi oh, bolong. Lah. Oi. Mas. Mana gua, Mas? Ya dang pesen no. Uwet. Gawe nih bakso re Mas. Uwe mana mi